Sebelum kami membahas tentang Al-Dzikru Sirrul Asror, perlu kami jelaskan tentang masalah makom, ya. Makom di sini ada tiga. Apa sih makom? Panggonan, tempat. Nah, coro gedong-gedong. Pertama, makom itu ada yang namanya muhadoroh. Apa makom muhadoroh itu? Makom dohir niki, Pak, dunya niki. Jenengan bisa melihat bangku, melihat sesama dan lain sebagainya. Ini namanya makom muhadoroh. Mata dohir sampean bisa melihat makhluk, iki namanya makom muhadoroh. Wis. Selanjutnya ada makom lagi yang namanya makom mukasafah. Apa makom mukasafah itu? Makom goibnya makhluk, seperti para malaikat, para leluhur yang sudah sumareh, yang sudah meninggal, alamul arwah, namanya alam arwah. Ada alam barzah, iku goib semuanya, surga, neraka, itu semuanya ya goib. Atau takdir yang akan terjadi, itu tempatnya di makom mukasafah. Sesuatu yang diterima akal tidak bisa, iku klebu alam mukasafah. Bapak Ibu, iku kabeh makhluk, ya. Iku makhluk semuanya, baik di mukhadoroh maupun di mukasafah, itu kabeh kelebu makhluk. Coro gedong nu gedonge makhluk, makhluk kabeh. Terus makom yang terakhir, yang nomor 3 disebut makom musyahadah. Apa makom musyahadah itu? Makom kerajaane Allah fakot, Allah tok. Ada yang mengatakan iki alam ahad, nah, alam tunggal, berarti Gusti Allah piyambak, Gusti Allah sendiri, Tuhan sendiri. Wis. Tatkala Allah menciptakan ainul basariyah, mata zahir, iku kanggo melihat sesama makhluk, baik makhluk yang bersifatkan mukhadoroh maupun mukasafah, iku bisa terjadi hal itu. Lah, hal yang seperti itu Bapak Ibu, Allah mengkhususkan ainul basariyah, mata zahir, ditujukan untuk melihat zahir. Wis. Sedangkan ruh sampean iku yo dikasih Allah mata namanya ainul basirah. Iki mestinya khusus kanggo nyawang Gusti Allah. Wis tak tulis. Gusti Allah iku ngajarno nang Muhammad sampak terhadap Muhammad jenengan bagaimana caranya mata hati atau mata ruh itu bisa melihat Allah iku bagaimana. Wis, kita mengenal di dalam dunia syariat iku namanya al-dzikru al-jahru, zikir jahar, nggih. Tolong sampean nonton nak nggone papan. Zikir di sini pertama adalah zikir jahri. Zikir yang diucapkan dengan ucapan la ilaha illallah. Wis. Iki biasane prilakune jasad. Biasane perilakunya kita yang ada di syariat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apa artinya? Tidak ada Tuhan selain Allah. Wis. Tapi belum sampai datang maksud la ilaha illallah yang sesungguhnya. Apabila kita berhenti di zikir jahri, wis. Ada zikir di situ lagi. Tingkat yang kedua disebut zikir siri. Biasanya zikir siri iku dibaiatkan di dalam kumpulan thoriqoh. Di situ kebanyakan memakai nama Allah, isim atau jeneng Allah. Biasanya mursid itu membaiat zikir siri iku bila mana keluar napasmu ucapkan Allah, masuk itu hu, napas keluar Allah, napas masuk hu, hu Allah, hu Allah, ngaten nggih. Iku diwaca ning ati. Tak kandhani pean. Zikir jahri lan siri itu tidak bisa menghantarkan ruhmu sampai ke musyahadah, mboten saged. Alasannya apa? Apa alasannya? Karena alasannya zikir jahri ambek siri itu masih menyebut nama. Laksana Anda itu masuk mertamu di rumah seseorang, selama Anda masih menyebut namanya, bengok-bengok itu apa jenis? Manggil-manggil namanya, Cak Dey, Cak Dey, assalamualaikum Cak Dey. Selama Cak Di dereng buka lawange metuki sampean, tetep nyeluk Cak Di, berarti Anda belum bertemu Cak Di. Allahu Allahu Allah, belum ketemu. Lah, ini jangan berhenti di sini panjenengan. Anda harus naik zikir yang sebagai kunci untuk ke makom musyahadah. Zikir apa? Yes. Sebelum kami terangkan, ketahuilah zikir jahri dan siri itu karakter orang-orang yang masih ada di niki, Pak, ya. Jahri ambek siri karaktere isih ono muhadharah dan mukasyafah. Gedekno zikir sirimu terus. Oh, sakti ya men. Sampean dapat karomah berbagai macam sesuai dengan permintaan jenengan. Aku tak zikir siri, hu Allah tahu terus. Apa maksud tujuan sampean? Aku pengen dadi wong sing iso nyawang surga neraka, iso nyawang karepe wong, iso nyawang ruh perkara malaikat dan lain sebagainya. Cukup di situ. Akhirnya jadilah kau menjadi orang yang sakti, orang yang berkaromah. Wis. Terus zikir yang bagaimana yang bisa menghantarkan ruh untuk bisa makrifat pada Allah di makom musyahadah, Bapak Ibu? Ketahuilah Anda harus mendapatkan zikir yang nomor 3 yang disebut sirul asror. Wis. Zikir iki nggak pernah diajarkan di golongan muhadharah dan mukasafah, gak ketemu. Mboten ketemu. Ditulis Sirul Asri enggak. Zikir yang bagaimana itu? Zikir yang tanpa bila ismin walafdin wa kalamin wasuwarin. Zikir di mana sudah tidak memakai nama, tidak memakai kalam bahasa, tidak memakai suar gambar dan lain sebagainya. Ini zikirnya ruh. Wis. Sirul Asror iku zikirnya ruh. Iki unsur yang kedua dari jasmaniyah dan rohaniyah. Ruh. Kalau kita lihat dari sisi makna secara maknawiyah lugot, sir iku rahasia, al asror piro-piro di dalam rahasia masih ada rahasia, berbagai rahasia lagi. Loh, ngeten niku. Tapi secara lugot seperti itu. Tapi secara istilah adalah zikir iki yang bisa menghantarkan rohmu untuk sampai makrifat Allah di makom musyahadah. Prakteknya bagaimana? Lah wis. Ngeten. Ketahuilah di dalam Sirul Asror ini ada tiga pintu atau tiga tahap. Pertama adalah syu'arul basyirah. Kedua ainul basyirah. Ketiga hakul basyirah. Apa pengertiannya satu-satu? Ngeten. Jasad sampai diem, hati pun diem, cuman roh yang bicara. Bicarane roh iku jenenge iman, mripate roh jenenge iman. Iman yang bagaimana? Iman yang ihsan nanti. Wis, syu'arul basyirah, di dalam hati sampean iku ada iman, Bapak Ibu ya. Dalam hati sampean roh iku mempunyai iman. Iman iku percaya. Satu contoh, sampean tak kasih keterangan lewat ajaran dinul haq iki. Ibu, bapak, wujudnya yang memiliki nama Allah itu al-hayah, hidup. Alladzi hidup. Yang hidup itu di dalam diri dan di luar diri Anda, di awal dan di akhir setiap masalah itu hidup, itu Allah. Nahnu akrobu min hablil warid. Aku luwih idek daripada urat lehermu. Itu Allah, berarti ada di dalam diri kita. Anda saya kasih pelajaran wejangan seperti ini, tatkala hati sampean yakin percaya hidup itu Allah, maka Anda ini disebut hati yang sudah ada syu'arul basirah. Yakin? Nggih yakin, tapi dereng kepanggih. Laksana ngene, sampean tak kandhani. Iki napa niki? Karo sampean ya. Karo jempok aku, sing jempok aku. Tak tutupi iki kertas. Kurang kandel ya tak tutupi kupluk. Sampean tak kandhani, Bu, Pak, di dalam kopiah iki ada gorengan gedang. Apa jenenge ini? Pisang goreng. Nah, pisang goreng. Anggap Anda itu tidak pernah tahu saya memasukkan goreng pisang di sini, pisang goreng di sini. Sampai iki kok muncul yakin, maka Anda di dalam hati jenengan itu ada syu'arul basiroh, yakin. Terus bagaimana sampean iku iso kepanggih ambek dengan pisang goreng? Syaratnya kudu membuka tutupe gedang goreng, pisang goreng. Harus lepas yang menutupi. Artinya ngene, Pak. Iman di dalam ruh panjenengan iku sebelumnya iku tertutup oleh syahwat dunia, akhirnya sampai gak percaya bahwasanya semua apa yang terjadi pada diri jenengan atau di luar diri Anda itu sesungguhnya yang berperan Allah, karena tertutup oleh syahwatut. Bukti ini, anak sampean ngelugurno gelas pecah, mesti sampean yakin sing mecahno anak, nggih mboten? Akhirnya sampean ngamuk mboten? Ngamuk. Ya Allah, padahal tanpa Allah ning kene iso anak ngerutuno gelas? Nggak iso. Hanya iso nanti buktine la haula wala quwata illa billah, padahal ini Quran. Nah, ngoten. Jenengan iki opo? Oh, pada waktu iku hati kok gak ngerteni yen kabeh sing ngrutuhno iki Allah, karena hati panjenengan belum ada iman percaya bahwasanya yang berperan semuanya adalah Allah. Belum. Boso tiba-tiba dikabari tentang ilmu ini, jangan percaya, akhirnya langkah berikutnya Anda harus bertemu terhadap Allah. Jadi hati sampai diem mau, Bu, lesan iki ya diem, hati sampean kudu mlaku rasa, ngerasakno apa sing ngrasakno, ngimani. Ning ati sampean kudu ngiman, imane kudu melaku yen sak temene urip ning jaba jero jenengan iku hakikate wujude Allah sing berperan atas segala-galanya. Pun sampean melaku teng mriku, Anda harus berjalan terus syu'arul basiroh. Nanti Allah itu nanti akan memindahkan ke ainul basiroh manakala sudah ditengarai oleh Allah, sudah cukup syu'arul basiroh Anda. Fungsi syu'arul basiroh satu, meyakini bahwasanya yang berperan semuanya adalah Allah. Rasa panjenengan jalankan, yang memasukkan dan mengeluarkan nafas hidup itu wujudnya Allah. Gede notong mriku ati sampean. Tujuan syu'arul basiroh dipraktekno satu, untuk memantapkan hatimu untuk bahwasanya hidup itu adalah Allah. Yang nomor dua, tujuan syu'arul basiroh ke ainul basiroh itu adalah membersihkan hatimu dari iman selain Allah. Yang tadinya percaya yang menjatuhkan gelas adalah anak, sekarang anaknya hilang, yang menjatuhkan adalah Allah. Termasuk aran ruh tadi sebagai makhluk yang menghadap, ini tujuannya kan menghadap. Ruh itu menghadap nang Allah iki. Termasuk aran ruh. Anda tadi dari syu'arul basyirah menuju ainul basyirah, iki aran ruh nang sampeyan gak ono. Manakala sudah kesebut ainul basyirah. Ainul basyirah iku apa? Tutup-tutupe wis ilang, kopluk ya wis ilang, kertas yo ilang, gedang ya wis dipang. Apa kok gedang iya ngoyak nyokot. Lah nek korekan aku gak iso. Lah nek wis kaya ngene, aku ngomong wis ketemu, wis ndelok, wis senggolan, apa mana wis tak pangan. Kulo cak tisu, percaya ah? Mboten percaya. Gak percaya karena Anda sudah makrifat Allah. Kalau hatimu sudah duduk di ainul basyirah, gak yakin walaupun wong ngomong iki sing ngerutuhno anakmu, gak percaya. Karena apa? Ati sampean iku makrifate nang Gusti Allah. Nek meripat njaba nyene anak, tapi meripate ati nang Gusti Allah, imane nang Gusti Allah wis. Kira-kira nek kabeh menungso ngene ana apa menungso geger? Mboten ten geger. Bojo masih gak di belanjani ku yo mboten nek gegeran we. Ya Allah. Gak ono perangan Ukraina sama Rusia mboten enten. Gak ono lirik-lirikan, gak ada. Islam ambek Nasrani lirik-lirikan gak ada. Rukun-rukun. Wis gak usah ngomong agama liya. Agama Islam gak mungkin Muhammadiyah ngelirik ngilokno nanggone NU, NU sebaliknya ngono. Awakmu sing bener terawih iku mang ya gak 8. Sing bener iku 21. Sing 8 ngomong, oh sing bener 8. Dasare iki lho, sing kono dasare ngene lho. Wis Pak, gak mungkin lok-lokan. Sing tahlilan yo gak ngelokno sing gak tahlil, sing gak tahlil yo gak ngelokno sing tahlil. Rukun Pak, rukun. Sing sujud Allahu Akbar jungkar-jungkir yo gak ngelokno sing sobo sawah, enggak. Sebab fa'aina ma tuwallu fathamma wajhullah, dimanapun kau menghadap di situ ada wajah Allah. Aman mboten nek ngene? Aman. Loh, kalau sudah duduk di ainul basyirah, tandane ya apa ainul basyirah? Ning ati sampean lho gak ono cinta selain Allah, enggak ono, Pak. Nek jasad memang gembul ambek bojo anak donya brono. Nek roh imane nyawange mung dateng Allah. Ikilah yang dimaksud Allah, ya ayyatuhan nafsul jiwa yang tenang ono kene. Wayem Pak, walaupun sampean ajenge operasi bebas-bebas engko bebas, rapopo ilang-ilang. Nggih. Pokoke sampean trapno syuarul ilang penyakit sampean ku ilang. Ojo ana rasa kuwatir wedi ngene, ojo, sebab kabeh sing juguk ya Gusti Allah. Mari, engko lak balik rene maneh sampean. Operasi teng pundi? Balik papan. Pirang dinten? Nggak tahu. Iya, apa jadi dokter? Biasanya nek wis mari operasi nek durung ngentut mboten ansal ngombe lak ngono ah. Balik-balik sampean kok rene. Ngono lho. Iya. Pun kemo apa laser? Oh, ngoten nggih pun. Ya wis jalani ae syariate kono. Hakikate ati sampean lungguh nang ngene zikir sirul asrar. Aman-aman, ngandel aman. Ngono ya. Engko nek wis ainul basyirah mesti hakul basyirah sak langkah. Apa hakul basyirah? Menyatakan, yo iki apa iki, Bang? Pisang goreng, gak ngomong, gak mesti. Aku yakin iki tisu, gak mungkin. Karena sudah makrifat pisang goreng. Nek wis kaya ngono, Pak, satu paket sak ter. Dikir sing nomor 4 yang disebut Fana'u dzikri. Apa fana'u dzikri? Wis kelangan sampai dari pengakuan, wis gak ono. Wis gak ngaku-ngaku sampean sing lapo-lapo, wis gak ngakoni ati sampean niku wis gak iman yen anak sing ngerutuhno, yang menjatuhkan gelas, enggak, sudah. Semua Allah. Umpama sampean dikaplok wong, matur suwun Allah. Ati sampean yakin. Sing ngoperasi sampean ya Allah, duduk dokter. Sing jogok penyakit ya Allah. Gusti Allah jogok penyakit ati wis sakmene, Pak. Ngene iki apa? Kau kecil apa maneh penyakitnya jasad. Ngaten lho. Paling berat iku nambane penyakit ati katimbang penyakit jasad. Paling berat itu penyakit ati. Nyun sewu. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradah walahum adzabun alim. Walahum adzabun alim bima kanu yaksibun iku. Ngene, Pak. Ngerti yo yen jerone atimu iku ana sebuah penyakit sing penyakit iku tambah nemen nek kok jarno. Lah, semuanya itu akibat dari perbuatanmu sendiri. Perbuatan sing ya apa? Kuwi nganut hukume hawa nafsu. Hawa nafsu ngomong bercinta menyang kesenangan dunya. Nek hukume Allah, bercinta mung dateng Allah. Loh, iki sing ngilangi penyakit iku Allah. Gusti Allah ngilangi penyakit ati. Alah, demel. Bahasa Indonesia demel napa? Kecil. Apalagi ngilangi penyakit kanker jasad ya. Dibedek sret ngeten tok mawon. Artine tulung, Bu, ojo ndelok apa jenenge dokter makhluk, tapi ndelok Allah di dalam dokter. Berarti sing mundut penyakit iku Allah. Iman sampean lebokno ning kono. Jelas nggih? Sing jembar ati. Wedi apa kok disuntik gak loro, ah? Terus engko aku engko nek di jelas pati rasa ta, Bu? Pati rasa kok iso balik, ah. Lah, durung-durung wis ngono, wedi cilik. Lebokno iman nang gone hakul iman nang Allah. Akhirnya jembar sampean. Optimis, bukan pesimis. Ngoten, Bu, nggih. Jadi itulah cara penerapan daripada sirul asror, tanpa sir, tanpa jaher, ati meneng, mung ngrasa ngimani yen sedaya apa persoalan iku yang berperan hanyalah Allah. Tatkala jasad lesan sampean iku ngucap la ilaha illallah, kok yo ati roh iki bisa mlebu sirul asror, gak apa-apa. Tatkala hati sampean iku ngucap hu Allah, terus roh sampean iki mang iso ngunekno sirul asror, yo gak apa-apa. Ngoten nggih? Nggih.